Nadyan wujud temong paksi kijane asine gak podo kuning sinden sinden kuning hakaweta lineng perantah halus manis tur merati waran si son di awan ya Pak Di nalor kono aku di awan kaya mau ngapir no nang kono lo nang kemiri ini Pak Yasmin dulu bangsa ini Pak wis menggan kola lana golei sinden kuning gak aku golei sing nang dhuwur gak lagi golei wis mara dhewe Mas iki dobu sing nang dhuwur sing isor di kuning kabeh kepo bungeng tiku apa-apa ki mung rek ning sapak-sapak ngono mung apa sing kuwi kupingku arep tak sumpeli tak sumpeli gandeng bisa dadi tahamba esa aman ning omah wis ora krasa lujuran anggolei sing tak sayang muter-muter pincer hangganaku golei serba awan ngati gigi bagi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleyang kleyang tak sawang ben selok ning apa kekancangan tak ribe saka kadawar soro wingot se dheweke kalah ing selokan kalau kahe tak suwun tak aja ngecek pohon dan kuning agawe pikir kukume seretir tak sawang tambah manis kipa bunga yen lakon nyanding selirate ora gampang atiku kegibahan liyan yen si bodha ngandutut hati keprahanan ora mendo hatiku sangat saya dotro kepranane
tekad kulutek bedo sedotor pagiban karawitan laras otopo sedotor pesuane kriya audio antok rudak seti dawat kleru Pika pelu